Lah kowe ngopo nang kono? Ler. Kowe ngopo nang kono? Nang tengah karo Vale lho. Nang kono aku rubuh no yo. Ir, anjir tabrak. Ayo. Alah ramati yang ngono ya. Sika. Jian ora tenan bro gini. Cuy, lalane cuy. Loro yo. Bodho. Dewi. Mati kowe lek. Smackdown cuy. Aran ngerti aku. Yo
Coy, lorok banget tuh. Nice, tim, gas, ber. Okay. Laila, kangkul. Laila. Ah, Brody ini tinggal titik banget. Ya Allah, tamu siapa ngapa? MM gak damage mengenai MM kocok. Next thing, aku kilo bro, dilo cu. Bro, dini lo. Edan aku di skak apa ngar comeback wae ora iso ya. Cok balik GM, cok aku ngene gitu tane. Sa kurang.